Ya, tidak lupa acara pada sore hari ini, terutama Jadilan Purakusuma disponsori oleh Satu. Iki diwaca saya mau. Oh ya. Dari Cebleng Motor, Cebleng jual Motor, beli motor second. ya. Apalagi nih? Kandang Delik. Kandang Delik, kandang apa kuwi? Alwan Swalayan. Alwan Swalayan. Larasita. Larasita. Deswarda. Kaswarda. Lestari Budaya. Lestari Budaya. Ada juga Ramayana Pura Wisata. Mandiri Baruga. Mandiri Baruga. Yang terakhir ada ZK Pro. Oh Mandira. Oh iya. Nama Mandira. Baruga. Ya semonggo Mas dilanjut lajeng lelagon napa niki semonggo. Derek winging mawon. Ayo Song. Ya, ditunggu sebentar ya saya. Ini masih apa jenenge? Nganu, apa? Diskusi. Ya, mic-nya Dokter Inggar juga dihidupin Om. Ya, semoga Mas. Masih bersama Purakusuma. Dokter Inggar. Iki lo, iki lo. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Kepuranan aku yen tinggal ke sliramu. Oh ya, Hati oh ya. wis tutut duweku. Gusti tansah krungu apa pangawenanmu. Muga kowe tinggal entuk hatiku. Ati burung lilo kowe sandeng wong liya. Apa iki kesehatan sing tak tampa bakasane kembang mekar ono ing ati nanging kudu aku sing duweni. Wis cukup rameno timbang hatimu. Yo, oh ya. Rasa tresno ra iso dipaksa. Hatiku percaya Yo, yo, yo. pasti bisa rilakake aku sumati wong liya. Balungane yo Purakusuma.
Asik. Oh. Iki do. Anteno, henyo. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Kowe sandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bapasane gambar perkara ono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Kowe sandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bapasane gambar perkara ono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Satu lagu kasunyatan sudah dipinangkani teman-teman Jadilan Pura Kusuma. Nah, ini sudah bunyi. Gimana dokter? Mikku kurang gede ini. Sontek. Kayaknya gula sing gede. Wah, Gedein sampai om. kurang isian. 3, 2, 1 Pura Kusuma. Oke. Ayo. Tirut. Yo, kondur. Siap mas. Efeknya gedein om. Gede kan? Efeknya gedein om. Volumenya ditinggikan. Iya, Simba. Kondur, Mbak. Mbak Keri yo. Ngomah iki, Mbak. Ayo cok. Biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo. Yo. Hey.
naikin Om. Nah, naikin lagi. Naikin. Nah. Oh iya. Halo. Ayo. Awas. Heya. Simba. Oh iya. Awas. Terus. Yuk. Oh ah. Oh, pertama. Ayo. Yos. Gerak. Yuk. Ayo. Ayo. Yuk. Kondur. Wangsul. Os. Miki masih kan Om? Cik. Ya, dikasih satu lagi. Yo, nah. Iya. Kecilin Gimana, Mas? dikit. Nah, feedback cilik ke sini Om. Nah, efeknya digedein. Oh, ada lo gede saya cilik. Yo. Kapan itu? Weh, mie Mbak Linda digede. Ya, gue nek cilik alum berarti. Berat. Ini ketinggian feedback. Tidut. Nah, efeknya gedein Om biar tidak cempreng. Efek apa? Reverbnya digede. Monggo kanca-kanca menawi badhe pun Ya, ayo. minangkani. Heeh. Soale nek kenging gamelan mengke suarane mindrep. Tidut. Ya. Baries, rabies. Ya, dikasih kasmaran Dikasih. Ayo, Nah, Mas Warjan, Warjan. dikasih, ayo. Ini kan jos. Ya. Juga mengenang yang punya lagu. Oh, nggih, mengenang yang punya lagu, Ya. betul. Bapak Rabies. In earku keri ning mobil. Monggo kanca-kanca. Puraku Suma. Ya, lukiran. Monggo umpur goreng. Pancen aku kasmaran do ora doyan mangan
dirimu seorang Dopong ayu tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono hatimu mas. Tenan. Yen ngono nek beda rasane hatiku. Saben dino aku kelingan dirimu. Dudu kapas tambah nono rasa kangenku. Sontek purun. Sontek purun. Ayo, Kasmaran, Dewi, hati tatapan, kasmaran, kaya wong kita, kasmaran. nunggu cici, kadyo mantenan, muka-muka, Iki dadi kasunyatan. iya, Pura Kusuma Jose, bersama Linda Saritem ada Dokter Ida, dan Mbak Linda. Iki kok Dian. ayo dok, ayo dok, ayo. Opo pancen aku kasmaran. Duh, matur nuwun. Ora doyan mangan opo aneh tulan. Pengen ku ketemu dirimu seorang. Coba Linda tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono hatiku mas. Yen ngono ra beda rasane hatiku. Saben dino aku kelingan dirimu. Duh mas ingkar Dalam tambah nono rasa kangenku. kasmaran, Agawe hati tatapan kasmaran, mulai kaya wong edan. kasmaran. Mantenan muka-muka iki dadi kasunyatan. Kasmaran agawe ati kasmaran, Mulai kaya wong edan. kasmaran. Jejer kadyo mantenan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Yuk, yuk. Kondur, kondur, kondur. Ayo. Ayo. Kok iso ujul? Huh? Yuk, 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 yuk.
ora bakal lali ora kelingan run ing ati sabadane bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pembukane kok pahit tembe mburine malah mangkelake lo oh ya calon oh iyo Iya. Canda. yo Jiro lupatmu Ayo Bali waras, Bali waras. seko tendo Bali tendo Paras mulai paras. Yo. dibantu yo Ora waras. Tidut. Oh, Mayir. Yo. Huh? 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 Ayo Cak. Yo. Sembuh. Canda. Saya. Huh? Ayo. Tolong bantu. Lera lere. Dadi gawe. Om naikin dikit Om. Tidut. Yo. Huh? Ya. Yo. Ayo long. Yo. Huh? Sedul. Huh? Yo. Sana.
yo. Oh guys, Yo dipilih. Huh? Tulit kepena unine. Oh, ninemo drenyake barang kantrong ke tipong suling sigra kandangane. Ayo konco. Yo! Huh? yo, Ayo. Loh. Tinggi ya. yo. Huh? Ayo. Wiyaga tutuk. Iyo. Yo. Eh. Oh. Aku ndadi Aku waras. Daniel. Tuhanmu Nil, Tuhanmu. Lawang mangku kutani Gunung Lawu Pepakan Rimi Soto Kita minggu muda-mudi asal rodang balik kambang ngombang cedake grojogan sewu cecerian kang padha lumaku kau belcinawer karo mesem kempe ing tawang mangu indah. Yo. Oh. Yo. Dereng pisan melih. Iya. 7. Iya. Ayo cari yo.
Jajahu ya. Iki